Halo dulur-dulur kabeh, pripun kabare? Mugi-mugi dinten iki kabar kula panjenengan sami sehat-sehat nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh ya dulur-dulur ya. Oke, dina iki hari ini aku entuk gawean ya dulur. Ya gawean buruh kaya biasane. Nek buruh kuwi ya sok dekor, sok ning nggon son, ngewangi usung-usung nggon son, ya kadang ning nggon mebel, pokoke wis apa gaweane dilakoni ya dulur ya, karena ya wong buruh, buruh harian ya wis kaya ngene iki. Nah, iki dina iki esuk iki aku ana ing eh, Balong Lor Potorana Banguntapan Bantul ya dulur ya. Iki kampung Balong Lor Potorana Banguntapan ki ngenengke kegiatan jalan sehat untuk memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Iki ngenengke acara kegiatan jalan sehat karo senam sehat. Iki ya aku loading utawa pasang-pasang angkot-angkot son iki ya wis mubengi ya dulur ya. Esok iki aku wis gari nyantai-nyantai, wis gur kari ya engko nek dine sarapan-sarapan ya lho. Iki jarene iki engko sarapane soto ya lho. Soto kae wis disiapke. Iki ana teh panas, ana jahe. Pokoke engko nek wis wayahe iki engko ditunggu ya karo bakule utawa karo sing nyiapke kuwi ya engko wis do sarapan ya. Nah, iki peserta-peserta jalan sehat iki ya wis do teko. Iki wis disiapke ya, iki wis arek dibudalke cara carane iki ya. Budalke mboko per RT utawa desa wisma ya. Satu persatu iki dibudalke. Lah iki ya dilombake ya dilombake. Engko ya ning juara 1 2 3, juara harapan 1 sampai berapa ya engko ya pokoke kabeh iki entuk setiap dasawisma, setiap rombongan iki entuk kabeh hadiah ya. Nah, nek wis bar jalan sehat ya terus dilanjutke senam sehat. Nah, senam sehat pokoknya jalan sehat terus senam sehat terus engko berbagi door prize, terus engko berbagi hadiah utama. Pokoknya engko hadiah yo akeh lho, ening mesin cuci, ening kulkas, ening ngono ya lho ya. Nah, iki aku ya wis melu seneng ya lho, iso delok hiburan, iso ya wis karo golek duit barang. Pokoke nek gelem obah ki ya pokoke mamah ya lho ya. Kendule utawa ketele iki ora ngguling ya, nek ora ambut gawe ketele engko do ngguling, ora iso ngliwet ya dulur ya. Oke dulur, dadi ngono kuwi kerja buruhku dina iki, kegiatanku dina iki. Lan muga-muga sedulur-sedulur kabeh pokoke wis kabeh ning ndi wae sing nonton videoku tak dongak-dongake pokoke awake sehat, rezekine lancar. Pokoke wis tak dongake sing apik-apik ya lho ya. Ini aja lali lho. Aja lali nek wis nonton ya di subscribe ya lho ya. Mergo subscribe ku ya gratis, dadi nek dulur-dulur iki subscribe ya ming gari 00 ngono wis subscribe ya lho. Terus aku ya wis alhamdulillahirabbil alamin. Pokoke ngoten niku kupajan urut wae kathah lepat nyuwun pangapura. Ketemu maneh karo video-video kuliyane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.